Lan kula suwun sanget wis wae nek sampean ngaku murid kula pokoke urip ku tau sak detik lah pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek delok TV ra apa-apa. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Geleng-eleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mung piye carane? Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Mane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusé napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning kene. Neng kawulane pangeran aja mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fathuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawulan yang pangeran. Jadi misalnya ke sholat ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak dikongkon masak majikamu masak sate terus kowe kepengin kok aku entek 20 sunduk iku sopan ta ora? Ora sopan. Nek kowe budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan. Padha kowe nek kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan tapi ora usah bayangno mlebu swarga. Nek wis fathuli fi ibadi kok lagi fathuli jannah. Saiki wong ora kepengine langsung swarga tapi status kehambaannya tidak ditaati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk tangis mikir utang, mikir ruwete donya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusa khiton wong sing ora seneng ala Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki mulai jelas. Pokoke tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Mulane ajaran kula guyu wis bener mun anjenan ngandel kula. Esuk tangi turu wis guyu. Kenapa kok guyu? Sesuk wis damu bojo wis. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampik sumpek fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne bendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis wae nek sampean ngaku murid kula pokoke urip ku tau sak detik lah pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek delok TV ra apa-apa. Tapi aja delok gambare iku jenenge seneng. Seneng perkara gambare. Ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering ini buatan sombong ini tahadus bin nikmat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000 kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Nek kandhani dhuwit iki haram kanggo nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup kanggo nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek. Dadi seneng ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng ning donya. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate. Pokoke nate napa? Seneng. Pergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mbek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye to Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat to pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki.
Geleng-geleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Terus mbuh piye carane? Sebenarnya aja maksiat. Ya sebenarnya aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adik Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Cara mriki kira-kira manuk bedet. Nugher iku manuk cilik. Mati tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabari manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan nugher masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan nugher. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, ya sing diyakini Imam Ghazali niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Somben umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter pol wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasirron min khaufi adabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa. Dadi nak dalu sungkeman pek pangeran nangis eling dosane. Jadi ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Lah nek dhewe anggu malah perlu dobatno. Dadi Nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya buku nasiron min khaufi adabi. Nak dhewean iku nangis mergo wedi azabe apa. Mergo mau nak dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena Dawe Ibnu Abbas ketika ono santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratud dhahki tumidul qalba. Kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Ini ku masyhur. Nabi nate khutbah mimbar niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu yatama yalu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan go nyritano. Donya ku wae pangeran. Sok ben langit itu sakmene dzih. Nabi yo nyantok nang dzih. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala dzih. Wal ardi ala dzih. Wal bakhri ala dzih. Nabi ku yatama yalu yaminan wasiman. Sampai saya soft awal termasuk Ibnu Umar cerita, aku udah mulai mundur, wah tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu orang kacau nih, semenang Nabi sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati dua semangat atau nyifati pangeran dingin. Wah enake mobil seri baru, HP seri baru, nyifati wae kemrocoh ngono, bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat, saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang itu sampai sahabat seni sof awal meni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubah mergo Nabi goyangin teman. Nah mimbar saniki kan kokoh-kokoh to nggih. Mbok khotibe kaya apa wis gak masalah wis. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubalek di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirul Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali jan satu-satunya Amirul Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubalek pidato di masjid nyritani neraka. Neraka panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka critane seru. Dahsyat. Neraka itu apa? Dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin mislu. Oh nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ana sing iso lolos.
Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae, nek metu ya metu, nek terus ya. Terus biasa wae. Karena neraka saya kita bedai. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Cek waras kula. Saiki apa bedai? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Terus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dan kowe kudu iman, wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman, wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas la tarawunal jahim. Pas ilmune tok ilmal yakin, pas wayahe la tarawunal jahim, wis wayahe mlebu neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mek kula niki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih iki. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisat diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis larane pol neraka. Tapi niku kangge tiyang kafir. Tiang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula athar sujud. Wis kudu iman, ra roh carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan atharos sujud. Wis kowe kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifati neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan atharos. Kene dhewe ra roh. Misale Mustofa ora iso bayang wis kecemplung jebule bathuke ku ora pobong. Nah, anak Israel iso bayangno dibuktekno pangeran dobong pisan. Wong anak dadoni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek sira bayangno wis rasa mlebu. Lah kowe wis bayangno ya wis mlebu ae wis kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis sahih delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu athar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam ta'kul athar sujud. Neraka iku ora iso mangan athar sujud. Lah terus Imam Nawawi sing aran Masmu mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan bathuk. Mergo si mahum fi wujuhim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di bathuk. Sak ro kula mulai dhisik ulama maknane alamatku nur. Nur guys, pokoknya nur. Nur itu ya ora ireng-ireng ke sarah kula lho. Kalau pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ono sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan di bangku ya mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora mutmane. Utawa cara kula dadi wong fikih drengki Mustofa ora ngecap wah sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kena sujud petek ora. Ora sah ora petek. Nggak artinya gini loh, apapun hebatin neraka kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah ten neraka. Jadi kok ora doyan athar sujud. Lah coba asar sujud dari Imam Nawawi umume ulama darani mau bathuk tok mergo sing disebut ning Quran si mahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asaris sujud Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, kelapaan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nek pangeran nyiksa misale telapakan tangan kan sing dienggo sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said, aku mari basa Jawa malah ro iki jenenge Said. Nah iki adut apa mesti sini? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek tok ora iso sujud tanpa kula topang mboten saged. Mboten fair nek epek-epek anyep kula panas. Piye kula niku penopang. Kan iso panjang. Engko gulu ya protes udah tok mboten saged. Wong saged sujud ndas wonten gulu. Wis mbalah kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise bangsa. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan athar sujud. Apal lho, nggih neraka ora doyan. Kowe kudu iman.
Mbok asaro sujud mbok sing bathuk kok mbok anggota itu. Terus ana ulama sufi nafsiri asaro sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa ngenyek wong mukmin. Karena normalis sholat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok roh buktine latarawunnal jahim mau. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada istilah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Nggih tengene Yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumil kiamah. Misalnya begini, ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak apal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas ora usah kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang ora usah arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya ya di pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng. Dadi terus panjang. Nah, mulane ngendikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Masyhur tengene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'hu dzunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati. Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggermuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe mati kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki kowe dosa terus ila yaumil kiamah. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi beja-bejane wong mati sak dosane yo mati. Mau siale tidak para pendiri mau tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang pendiri-pendiri wau itu abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulane nek dadi Islam liberal ora nulis buku. Iso wae kaya tuwa tobat dadi Islam khusyuk, tapi bukumu logika liberal kadung mbok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kowe tuwa-tuwa wis tobat. Kowe mati tapi dosa gak mati. Mulane kira usah ngarang buku kan bahaya iku. Mergo nek dene ngarang buku keliru dene mati. Bukune cek dino. Jadi ya paham ya. Iku juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wa. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan terus sampean tanamno ning anak ning murid. Ya padha akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanna sunatan hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamah. Tapi ya sama wa man sanna sunatan sayatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanak tubuh maqaddamu wa atharu. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya senaros pokoknya Nabi ngendikan nariku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrim gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tahu sujud makmum Mustafa. Oh, Gusti tahu sujud mboten doyan kula ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku. Ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetep lara kan, tetep lara. Tapi lumayan karena ada asaris. Lane ad-dinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nek Nabi ngendikan neraka lamangan asar sujud, kowe kudu yakin neraka lam takul asar sujud. Mbok piye carane kita laros? Penting kowe ngekeh-ngekehno sujud ning pangeran. Mulane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing diceritakno kitab Masyarur Rawi. Niku nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan.
kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha illallah kok diobok. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo ngono kalimat la ilaha illallah kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mbek kalimat. Lah saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ra doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong dhe iman mesti neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakas husnul khotimah. Suul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ra doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Sale sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, setidaknya kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso Kang neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasate ngono iku mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe aturan jong kowe aja doyan wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal apa ora doyan ngelot tapi doyan ngicipi. Ketoke ya sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nak ngicipi tok kan suwe-suwe dilepeh, ngger suwi-suwi ra doyan kan. Ora duan suwe ra dilepe-lepe kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane ki kudu yakin nek ra doyan pahit suwe-suwe kan dilepe. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan. Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul athar sujud. Sebagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula athar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Lalu kalau suwon nak sujud itu sing tenanan wis pokoke dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenan ngantil kula, anggere sujud nggih kudu yakin waktari. Wes aku fase kelah. Kowe ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya mbok tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal karo iki iku yai kula nundang fase. Kowe ero. Iku ora iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Pondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin wong fase ki wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham nggih? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iso mben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yas tatiun khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sampeyan ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkat, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yas tadi. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir darah terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat ku gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lalu kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya berarti kowe yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, iki peregangan iki opo. Aku yo bingung naro. Pasti peragan. Nggih wonten ana seminar ya bayar.
Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomong irit bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ro nek sing digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga, Mas. Kowe kuno ram. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Dadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah ilmu zahire ya anut setiap saat boten apa-apa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat podo annar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur, kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula nang darane Mu'tazilah jan goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati iku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lho iku bener nak amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kowe wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani kidarani ngono, kafir. Mulane bener Sayyidina Ali fa innar rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah kok Rabbun kan? Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yakinan. Mbok sok ben ning akhirat lah imanku ora tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ane wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal abad. Enggak bisa selesai. Mulane kowe kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Kowe yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes den. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun kan? 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Orang kan mas bulet. Coba ayo cilik
cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran gitu. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk, utang wis kadung akeh. Nyaur wis akang ilang. Wong utangi bojo ya utangi anak. Utang. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom, mestine iso sujud ku metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira setopo pangeran. Ono 2 tahun. Hei ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok ya wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau gak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Wis saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja dikeki wong akeh ndi? Kathah dikeki wong. Lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Mau kula sering. Wah, wis kula nu duwe santri di kadang wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan golekno bojo kok sing jelas. Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar udah ini ra jelas kok mantu apa? Lah yo tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mawon sing mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nak ngendikan ngoten gitu. Tapi aja diblinter kaya kasusnya Pak Quraisy wingi. Nabi jannate ngendikan Cung layat khula ahadukum al jannata bi amalikum. Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi nerus dawuh illa ayyataghammadan ya wa bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tahu tang ra nyaur tahu kok tahu. Duit masjid kadang tinggo. Lah kok ora tinggo piye misale rohen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kah masjid tak wis kekno bisaroe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering takoki pengurus masjid. Gus te masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tangga-tangga. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran harus tak jawab iki ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja
bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran aku sing tanggung jawab. Lah jenenge kok kedel lho, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku APK Pundha itu gak guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Warga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku, aku salah, aku jangan. Nah, pangeran aku api. Aku mulai cilik ya sering